Nuwun para miyarsa kakung putri ngaturaken pambagya wilujeng ing kalodhangan siang menika Radio Republik Indonesia ing Surakarta badhe ngaturaken giaran delenengan siang atur paguyuban karawitan rasa manunggal ingkang dumadi saking karyawan RRI Surakarta non kesenian dipun pangarsani Bapak Wijanarko Sesepuh Bapak Sugiyarto, dipun suwi Bapak Gatotso Bapak Topo Hartatmo, Sekretaris Bapak Surantojo, Bendahara Bapak Sutarto, Humas Bapak Gunawan Sosrowiguno. Para miyarsa, ing mangke badhe katuraken ladrang wilujeng kanthi laras pelok padet barang. Para miyarsa, sumangga sugeng midhangetaken.